Kulon ini kulon yang tahu tengah waktu latihan. Misalnya, kulon sering mau saat walillahi mulku samawati wal ardh. Allah itu sing duwe langit di bumi. Kesane di biasa, wis suwe alame bumi wae Allah. Tapi nak sampean merendung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus tadi krasa sampean protes kok ono gempa ono. Nek jare sing duwe Allah kok nak aku ngerasa sing duwe Allah, yo ben ya palu maya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti efek sangka krasa sing du walillahi mulku samawati wal kagungane Allah langit bebu. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pengiran. Ya palu mayasa. Nah, akhirnya ya palu mayasa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula balen malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pengiran. Terus lahir ayat ya palu mayasa. Bagian ayat yakhluqu ma yasha, ya terserah Allah. Tapi kalau orang sekuler atau wong dolim pikirannya diwalik. Kok ketok pengeran sak enake dhewe ya. Semaunya sekedak gue. Mergo macane walik. Maca sing kaya yakhluqu ma yasha. Nggih. Tapi nak mbok walik sampe mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik parkir di puala semua terduga udah lebih atau karpe. Mereka mau balik, kau di aturan dia mau balik. Tapi nak sampai mobil itu wae Romanto. Nyepen terserah sing duwe, parkir yang dalan dipen gono cek. Itu pentingnya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti contoh kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus ya fa'alu ma yasha, karena yang punya berhak ya fa'alu napa? Ma. Tapi nak sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Ya betul, mergo kesane napa ya fa'alu ma? Ya itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampean dalu merenung menyangkut dosa iki kados wae. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampean mikir munajat ke pengiran, konsultasi, mesti antar muhasabah. Tapi nak sampean gak ono muhasabah, tetap nglakoni rutinitas. Panjen kiai wae mulang-mulang, wae turu, tapi nggak ada keputusan yang sempat sampean dialekkan mbek pengiran. Nggih betul. Tapi nak sampean munajat tetap boten. Kados kula wani teng Jogja, kula nak secara nafsu, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang, hadine opo kan. Tapi nak pun ono tadabbur, misalnya dalu munajat, tetap wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Nah belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengiran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori, memang dikawal dengan hukmu. Bahwa pada akhirnya dia malakutu kulli. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya tuh biadi malah kudu kulit karena pada akhirnya hanya Allah yang ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas itu nggak dikawal oleh amruwa. Misalnya kalau pulangan waya tanggal berangkat ya berangkat, tapi nggak dikawal amru. Ya, sampean boleh rezeki dia ngoten. Tiap malam saya tafakur. Saya memahami dabatin berarti ila Allah wa rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet ya kan. Wong zina ya kok zina. Wong saleh ya kok saleh. Wong wali ya kok salam tempel, kowe kabeh ku wa ma midabatin berarti la alawahin apa. Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haram. Tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak mboten enten tafakur. Sampeyan rutene mesti ilah dunia. Misalnya ngeten. Saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunia meneh. Jadi dunia ning yo. Kula nyontokno masalah patanan.
Jadi pangeran itu wonten ayat yang ekstrim tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi. Terusane fayakhilla alaikum ghadab. Paham Mustafa ya? Mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wala tatghaw fihi. Aja sesat karena pakanan. Fayakhilla alaikum ghadab. Mau perkara pakanan nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-elek dosa cara tasawuf ku fayakhil alaikum ghadab. Timbang neraka itu ekstrem itu. Iku fayakhil alaikum ghadab. Kowe untuk murkaku. Jadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan untuk murkaku. Ulama nyontok nang ngeten. Sama delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tuh. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih betul. Enak bermangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake dikopeni golek kopi. Berarti buang mubeng urusan itu. Bareng ngoten. Nah, ana kopi ana rokok gak enak dhewean, mudah rugi. Kanca jagungan. Rugi yo seneng. Daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digermengi terus dolanan. Buati daure ngoten niku terus. Daur tak tahu susul ngoten. Mulane eksis dari pengiran fayakhilla alaikum ghadabi. Mergo pakanan sitok ya juru ila ta'amin akhir. Pakanan sitok narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu seprit to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Bariku kudu karo anak cucu. Mari gak kolu mangan gak enak. Akhir pilihane malu. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ngoten. Lan nasbiru ala ta'amin wahid. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Muga mesti pakanan sitok ku gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sare pecel, iki nek kerupuk. Ana awan misale mangan soto, kuwi nek ngombe niku nak sore opo wae. Pakanan sitok ora cukup. Lan nasbiru ala ta'amin wahid. Awal ada salah tasarruf pakanan fayakhil alaikum. Kamu lagi saya diwale, tapi hukum tidak se-ekstrim itu. Jadi saya diwale. Rahmati Allah wakeh. Kerupuk ya enak. Diwale, lebih betul lagi. Satu ya enak. Jagungan ya enak. Rana enak. Itu penting. Jadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmat-rahmati pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman nenggone bumi fiha faqihatu wa nakhlu zatul akmam wal habzul asfi waraihat. Ne pangeran ngetong ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur, faqi ayi ala rabbikuma tu kan. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tenda ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tenda itu MTK-nya enggak standar. Wah, modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intinya akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten. Mergo carane ndelok ora karo rahmati Allah sik. Misale di rumah wah rong WC kurang ini. Sesuai ngoten niku, di mobil, tapi serine liwat. Lah wong ngoten, nek wong larat sekedar HP seneng. Nek wis juga mboten, ora sekedar bakat seri. Serine opo? Wis apa sing terkini. Jadi ojo kuwale gitu. Jadi hukum itu mboten saged diwale. Ngeten sampean nak malik ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganti. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak menajat mbek pengiran. Ambek kanca ya enak timbang asing mbek wil enak asing mbek rugi. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jadulan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal apa? Ala Allah, rahmatnya pengiran itu wa inta'udu nikmatallahi latuh ora didikte mek pakan. Bukan ora didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso kedikte. Nek mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kowe kedikte pakanan. Paham gitu? Nek enake ngopi ngajak kanca. Jadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim.
enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundang kanca wah pengen ana mangan kan. Ora kerasa kok. Iya, kan. Lah untung santri diundang cuma rutin. Lah nek juga kota ora makan siang ngajak sekretaris kan wonten. Sing bedane kan iku ora sekretaris wonten kok. Jadi yang anggota sing dolen-dolen tak wonten wis juga te mangan kuwi cek kakan tinggal golek wong ayu kan batu iki wonten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik nih salah liya. Ya wong nek wis elek lho ape zina disane ra zina tok. Ape zina nyabuse. Nggih bener. Dosane ora zina tok nyabuse. Jadi baru kongkoi nyabu lagi zina. Nek ngoten jadi sampai malah ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum bala tatau fi fayakhil alaikum hode. Wa may yakhil alaihi wa bi faqat. Ini wah, sampai misalnya kasus musibah, gempa, nopo mawon musibah, narik neng musibah dia. Rupanya itu ada merido fil qada wal qadar. Itu ekstrim. Saya ngoten itu ekstrim. Gowes. Ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi kena gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale. Gawe mek 3 wulan kena nggo 3 turu. Lah iki saya ganti. Senengane diwale, yen ora seneng syukur, pancen tekelek. Paham. Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rumane pira-pira rusul mubasirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa mungzirina nang ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li Allah yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase apa hujjah dan hujjah. Badar rusul sause ka utus rasul. Mubasirina yang ana kabeh bisa bi lan ganjaran man ing wong amanah kang iman sepem. Wa mungzirina lan peringatno kabeh beli kopi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepem. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun ing rusul. Di Allah yakuna linnasi ala wa hujjah. Dan manusia ngeten, memari jenengan ngutus rasul, mulane kula ora roh tata. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tata. Nah iki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jengben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing nganda. Mulane mun dadi sunnatullah mbok daerah abang karo sundul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringat. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nek teng pondok-pondok salaf kok ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kan jan serapati perlu sing daerah santri. Muga wis wong wis ora dina wae elek, maling wae elek. Sampeyan ngoten sunah itu. Lah Eropa niku riyen nak pusat Kristen Amerika Serikat. Mulah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap aja ono. Karena saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ono agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Dan manusia sampeyan ra iso protes. Mulane teng ngene surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih. Terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nahsir. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab, kamu mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ono sing meringat, lho padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin nggih satu daerah kok enggak ada nazir. Kemudian saat ini kata visi. Nah, cuma gini wow, ini sing perlu tahu madun khusus. Ideal itu kita inginkan, itu sing mari ke hisab. Jadi nyata nih, hukum itu kalim. Kabeh ulama ijma hukum itu kalim. Hukum fikih, kok doang wedok haram. Dakwah golek salam tempel itu haram. Tapi ono hukum itu terdiri pangeran. Itu jenis sunnatu. Biasanya nyata kalau tenan kalau tanggal Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal kalau ini kene ono siapa tiap desa mesti ono kiai maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional itu protes, mereka ditambah lo artis. Saat ini kuatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ono ustaz ini Jeffrey Bukhari sampai Akim sampai Arifin Ilham. Paham ini mungkin cara wong fikih protes.
karena di situ ada artis. Soalnya Mas Romanto, ini dakwah kok jagungan untuk orang ayu misalnya. Mas Romanto irine iku dakwah kok jagungan. Nah, sing madun gak? Ngarani matanya tuh. Nah, madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Mergo dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi ini kok. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa'i masalahnya betul lanang wedok kumpul di mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti. Tapi apapun yang melatar belakangi tetap akhirnya wong roh jenenge Islam ngono itu. Nggih betul. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Nggih betul. Badulingko ya istighfar, ya tobat, marani Pak Kiai pokoke gambaran. Kecuali sing latih si Kiai pegawene memburu jin. Niku malah sesat ngoten niku. Orang Kiai itu ora cukup untuk informasi kan wong papat wong 8 memburu jin. Tapi intinya apa? Betapa Tuhan itu membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Ini yang sampai harus ada. Sak soleh-soleh madun tetap orang wong Irian Jaya ra kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetap wong Sumatera ra kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Monokromo tak top-tope Mbah Nawawi sebanyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh Kiai. Pangeran ngelingno nyatane ning TV akeh Kiai. Kok Jeffrey Al-Bukhari sampai Arifin Ilham sampai mergo ben wong ra di hujah nyatane temen sing ngelingno. Mergo omongane Kiai di TV itu lebih baik ketimbang Kiai pribadi. Kelebihannya TV itu kan begini, Mas Din. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat semua. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngrungokno pidatone Agim teng kepolisian. Jadi polisi itu baik, karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat ya baik, yang namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat, berarti penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Kalau polisi jadi penjahat, itu tidak profesional. Kalau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Nah, Arifin Ilham lah beruang bisa nangis. Mana dulu yang TV, artis-artis bisa nangis. Sampean ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampai artis. Lha kok ora ana iki. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe ora enak. Kowe dhewe ngrasakne enak apa wong ngrasakne enak. Jadi sebetulnya ya, itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali wonten hukmu wong. Dengan arti hukum ada halal haram. Wonten hukmu keputusane pengira. Kalau sering kita tafakur nak dalu sirul kodok. Manusia sing apik niku kan mboten boros. Jadi kula misalnya sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih. Boros ku elek. Muga innal bazirina kanu ikhwanas. Tapi takokno bakule. Seneng boros seneng irit. Iya betul. Nah, pengira ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet juga. Ya karis. Lengge. Misalnya anak Mas Dun dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jadi takoki, aku seneng ngono iku lho, Pak. Jojo entek enggak ada. Iku nunjukno ana hukum wae, jadi hukum fikih boros wae. Tapi hukumnya pengiran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing ada. Nah, mun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek amane niku kersane. Padha misale rusen ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat uga ono wong dalan-dalan kayak ditakoki. Bagi pencari alamat itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iki jenenge sikil kodo, mulane pangeran ora kabeh kandhani, itu tuh pinter pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae, pangeran duwe strategi. Ini agak atur wong ning dalan-dalan kok golek alamat di ngarep pangeran Bang sampe. Mane kon sering doa subhanallah la ilma la illa ma alam
sana. Ujung-ujungnya manusia itu la ilma apa? Lah. Iki kabeh ono hikmah. Terus cara kita tahu berhubung bingung nyontok bae kabeh ono hikmah itu. Terus ora itu nyontok nanti. Praktis ya kan dari itu apa? Ya bodoh mau. Kiai jagungan terus iki elek. Tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean. Akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak iki jenenge sirul kok. Kanca. Paham. Jadi wong kula nu ngandani bojo kula. Kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah bor. Pembantu kula tak kandhani anak lagi di dhuwit kuwi durondok boros. Jare mboten sae boros Mas. Kah saya cara wong tua antik cara tokone apa? Cara warungnya apa ya? Ora seneng warung wong ngirit ki Mas. Jadi hukumnya itu loro. Nah hukum standarnya ki barang ora. Nggih betul. Jadi kudu dipikir. Bahkan ana sapa apa iku ajian. Iku dadi menang fi mulki ing dalam kerajaan Allah hakiman dan bijak. Fi sunnihi ing dalam agama. Wa nadawa alam.